Salam membuka. Salam membuka saking kocok-kocok Sekar Gadung Indonesia. Alhamdulillah bengi awake dhewe tinimbalan masyarakat Bangun Rejo. Iki mapan boten dukuh ngambaan wong ayu. Ngambaan ya. Iki acarane bersih desa. Ya. Sadurunge saos lagu atau gending-gending wong ayu dongakno masyarakat Bangun Rejo nah. Oke, semoga masyarakat Bangun Rejo diparingi lancar rezeki sedayanipun. Amin. Sehat bagas kewarasan sedayanipun. Amin. Ya. Satu tebang caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang dadi hormatan. Sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Sama nak peringas-peringis Mas Gembos iki kok bahagia men kata. Bagian akan kopi. Kopi pangku. Mas iki kok ana barang baru ning ngene iki sapa ki tukang rebab. Tukang rebab Kak Eja. Ana barang baru muncul iki. Iki sing kecil aja ngono dai. Oh. Kumisnya Mas tipis Mas. Mas namanya siapa Mas? Jaluk dinodai. Langsung ditutupi lho, Mbak. Iya. Oke, Sekar Gadung Indonesia. Di atas ando.
tembang iki wong ayu, caos kunjuk para bapak beni sepuh, aji sepuh ingkang dan kinurmatan. Aku ngerti masyarakat kini gaul-gaul. Kowe ngerti awakmu nyanyi karo mbae kae disoting. Disoting. Kowe ngerti nggih apa? Nggih delok-delokan arep turu. Asik. Tasik kirang tambah. Tambah goyangan. Ya. Oke, terima kasih matur suwun. Terima kasih Bapak Ibu semuanya ya. Satu tembang caos kunjuk dumateng para pemimpin sepuh, aji sepuh ingkang dan kinurmatan mugi-mugi kanthi lakon menika dados jampining saya. Yo, kita panggil siapa dia? Jempipit Roro, ayo Mas ngatek kau ayo. Pipit. Semangat ya, Mas. Semangat no. Sore wis entek jamu awakmu. Wes karo Mbak Seril disengak-sengok. Ayo. Ngono ki yo kok kolu yo kampung Batang iki lho. Lha nyapa? Leguri yo iso disuwosopi ngono lho. Ya, golek suasana baru. Nek omah pedhae piva. Lah nek emang apa ambune? Lek emang buah blackberry. Lho. Apa? Iya. Oke, Wong Ayu diperkenalkan buat masyarakat iki ya Nak ya. Nggih, sak menika Germone Sekar Gading. Kok Germone? Apa? Tugu. Oh, tugu. Lah gede gak nabe cilik-cilik. Lah iya tugu pinggir dhewe. Padahal dia paling muda. Heeh. Niki nuwun sewu paling muda Pak Bu. Open. Dadi paling subur. Oh, lek kancaku mangan rantek sing entekne aku. Nuwun sewu niku mau daerah Blitar geger Bu penangkaran recone langsung tok teng mriki. Yo ngalih rene ning Ponorogo. Satu tembang Wong Ayu, caos kunjuk dumateng Bapak Kades ya. Bapak Kepala Desa sak perangkatipun Bangun Rejo ya. Oke, dan juga kepada Bapak Ibu tamu undangan mungkin masih ada di rumah dalam perjalanan segera saja masuk. Yuk, Sekar Gading Indonesia. Dos amigos. Oke, terima kasih. Satu tembang caos kunjuk dumateng Bapak Kades dan juga sak perangkat pun mugi-mugi